Please. Kayak ngambil miki. Ayo kok malah dadak. Ya Allah. Kancane ngempet perempengan kok kono kok selitap-selitop. Kancane lurung bagian Mas. Enggak. Cewek lo. Nah, cewek. Eling. Cewek lo ya. Eling, aja kok terus Cewek lo ya. Pripun Kang Mas? Lho. Wong wedok kok mlakune iso Kok mlaku ning kok pripun ta? mlakumu lho jare engke iso waduh lho. Napa enten suwantone Mas Wau? Ora. Mboten lho, jenengan kok ndelik kono to Mas. Ndok kancane aku Rene to. Dadalan. Data Rene to. Aku tak neng kene wae. Ngono kuwi lho jenengan ki ngene iki aku Wis isen lho to, Mas. Aku tak lah nyapa? Aku diingeti Mas iki lho. Sing ndi? Batik abang kat mau ngeti aku ae lho Mas aku isen. Sing iki to. Oh, kat mau ngelirik aku ae aku lak yo isen. Yo dicedhaki dikenalke. Mas ya ini. Kenalan. Apa tak kenalke? Mas. Aku isen Mas. Nyapa isin? Lah Mas iki mesem-mesem. Nyedak atau nyedak sing apik, salaman. Enggak apa-apa. Loh Mas, kamu kenapa mau lari? Enggak apa-apa. Enggak sakit, kenalan aja. Halo Mas. Iya. Lah kok kiri-kiri Mas? Gila kok ro kowe kok. Gila to Mas. Wong wedok ayune kaya ngene. Salaman riyen jalan. Nah. Halo Mas. Masnya namanya siapa Mas? Fajar, Mas Fajar, rumahnya mana Mas? Purwokerto, Pak. Ini yang nganu ngapak-ngapak itu toh Mas? Iya. Yang enggak ngapak ra kepenak iku toh? Hah? Aja kaya kue. Ah. Nyong, nyong. Apa? Nyong nyapa? Nganu, apa kan sing aku seneng kowe apa? Nyong, nganu Nyong nyapa? Nganu, Nyongkem. Nyong apa? Aku seneng kowe kan apa? Nyongkem. Nyong katok apa? Nyong katok piye kok ya? Lah saking blibete lho Mas. Dados mikir pengiringe saking Purwakarta Mas. Purwakarta. Ya ampun. Deben aku yo arep kepencet karo wong Purwakarta Mas. Pernah Mas. Terus? Aku wis urip bebrayan setahun Mas. Setahun karo wong Purwakarta. Terus aku meteng. Heeh. Lah bar meteng aku ndoboli Mas. Lho Kok piye to? ndoboli? Bayeni. Banyak kuwi lho nek Iya, ya. jenenge ndoboli. Oh nek cara kono ndoboli. Nggih ta Mas? Iya. Alah, ngono kuwi lho. Iya. Mas pacarnya nderek mboten? Urung duwe. Belum punya pacar. Tak pek pacar mau Mas. Gimana? Kira-kira mau enggak Mas? Nganu mau enggak Mas tak pek pacar Mas? Tahun depan nikah. Tahun depan nikah boko we. Jare ra We duwe kalah pacar. dhisik. Loh, modele ngono ora pacaran langsung rabi. Heeh. Sok Mas, lho Nyapa? aku nek kene kaya wong bar daud Mas. Keringetku sak grontol-grontol. Aja. Ya ora apa-apa diimpet kok ya. Ora apa-apa Mas yo. Grojokan nggih kula tak ulo salam sepindah Ya, perkenalan ya, nggih ya, Mas. ya. Orang bilang tak kenal maka tak sayang gitu. Ha-ha. Nek wis kenal disayang Mas. Iya. Kok tak bungkus Mas. Mangsane kok malah ngalap. Lah saking senenge lho Mas. Nggih saderengipun sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas alhamdulillah. Lah piye kita lho Mas. Piye? Anu hawane iki yo nganu hawa-hawa rada ngenane penganten Mas. Wo. Hawane ngene iki kudu pengen bobo ae to Mas. Hawane tirep ungkep Nggih to Mas niki tenan. Niki teng daleme Bapak sinten to Mas? Bapak Tiran. Bapak Tiran alhamdulillah saged sowan wonten mriki lantaran prias kondian kalungka. Ya, lumantar Nduk Ayu Cancan. Mbak Cancan mijil saking pundi Mas? Saka Laladan Pukti Karangjati. Pukti Karangjati alhamdulillah. Niki lak wekdal iki sampun sonten nggih Mas. Ya. Niki lajeng kemawon digojekan kalian Domas Manggala. Ya. Mbak Domasnya dulu maju sini, Nduk. Domasnya maju, monggo masuk. Maju sini. Heeh. Maju rene, Yo. pas ini. Hop. Nah, Seketop. Kita syuting. Darana jejer berdua. Gurine. Nah, langsung joget apa perkenalan sih? Piye? Joget. Langsung joget. Langsung joget. Boleh. Joget. Juk lagunya apa? Lagunya apa? Apa? Gelandangan dulu lu Mas. Kok pedeni ini toh?
lagune iki kadang ya tambah-tambahan apa sing cinta-cintaan ngono. Heh? Sing seru. Sing gak kok anyang-anyangane malah sitokne. Sing dene iso. Lho turah iso, sinden loro ki wis tenan turah iso. Nek kuwi terang aku ra maido, Mas. Wis to, aja meneh kok lagune menungso, lagune demit edek iso ngonekke. Apa ya, Mas? Ya ampun. Masa bangsane, Mas. Monggo diparingi anyang-anyang. Monggo. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Ya, Cok. Katur. Ayo, Dok. Keluarga dimohon untuk berkenan foto. Keluarga dari Pak Bayan, keluarga Pamanten Putri, keluarga Tulung, monggo kasuhun foto wonten ing Sumber Agung. Keluarga Temanten Putri nyumanggaken foto. Piye? Wis kesel burung, cik pengen tanduk? Piye? Kurang asik. Kurang asik, tambahin neh. Kurang asik, kurang sesek. Tambahin neh, ayo. Apa sing sesek? Yo lagu apa, Nduk? Apa? Yo apa? Nah. Apa? Nganu. Merah jambu. Oh, merah jambu. Cintaku hanya kamu. Ayo, mangga. Yo, merah jambu. Ayo. Ini. Lumpur rene kabeh. Yo, sak manggolone. Iya no. Ayo Mas, yo bareng yo. Ayo.
dulu ndak apa-apa. Untuk ceweknya masuk dulu. Ya. Monggo untuk Duk Masnya Masuk masuk. dulu. Manggolone piye, Duk? Manggolane iki jek njaluk jogetnya apa ora? Pengen jogetnya apa ora? Pripun? Lanjut. Oke. Lanjut, Pak. Oke. Oke. Niki joget apa kan reokan, Pak? Reokan no. Reokan Sing no. sing reokan. Iki pinter. Iki pinter. Pol. Oh, tukang pentul. Heeh. Oh, alah, ya ditanjane ya, Mas ya. Ah, iya, no. Jenengmu sapa, Mas? Cingkir Taruno. Jenenge Cingkir Taruna. Iki rada minggir le. Rada minggir. Rada minggir. Nah. Rada minggir Yo. kalau cepat. Nah. Kalau anak saweran lo. Kalau saweran apa kae? Ayo anak-anak yang kecil-kecil yang merasa kecil maju. Ayo. Kowe ra jalan. Si. Ayo. Yang merasa kecil. Yang merasa kecil. Iya. Lo merasa kecil lo. Lah dalah. Wes sing tuwek-tuwek mau kalah. Iya. Yang merasa kecil. Yang merasa kecil ayo lempar-lempar berhadiah. Iya. Ayo. Iya. Aku arep dhewe iki lho. Awas wi kaca aja dibleki kabeh. Kowe iki rasa njaluk khusus kowe engko karo Pak Bayan camisi dhewe. Lah aku arep dhewe. Please. Mengko dikai sego kon titili ning ngarep kono lho, Nggo. Heeh. Udah, ayo udah kembali ayo. Kowe kembali. Balik, ayo balik. Pak Tris. Dun. Barang ceples mlayu rene cah ciciri nek ngoyak banci. Ora benci. Lah piye to, Kuwi Kak? mau capelo, arep nyelok bencong lalu bengkong. Oh. Bengkong. Oh, nyeloki ora banci bingkong. Padahal iya. Trayo. Si apa ora? Dapur ayo. Sapa? Sing ndi? Nah maju rene. Yo. Maju rene, saya. Ayo Mas, rene. Yuk. Yo. Yo, secil dhewe kok. Iya. Mas. Yo. Yo. Kok kono rene, sendale cepat. Tunggal guru aja ganggu, Ojo mundur. tunggal dulur aja Ojo ngejur. mundur. La. Iki lho cah tulung. Ayo le. Sendale tumpah. Diwarai sih. Iya, ojo mundur. Ayo, Mundur. diwarai sik. Adik-adik. Adik-adik ayo minggir. Nanti nek keselempet bensin. Nanti kalau cipratan. Iya. La. Neng tengah. Hup. Ayo Mas. Was wadalah. Wah. Aja dhuwur-dhuwur. Urung dicukur. Hoi. Urung dicukur. Urung. Gondrong. Selamat Anda telah mendapatkan parabola. Ya ampun. Hop. Wajare iki lak lempar bunga to nek manten iki. Lempar bunga kok iso sing ngucul helme. Barang kaya ngene kok. Ojo di gua to, Mas. Iki kono ndek iki dinyak 3 juta ra tak wene. Lho kok larang men 3 juta wi lho. Kok larang bangka kaya ngene 3 Kaya juta. 3 juta ra tak wene, Mas. Piro? Diapuran kok ngono. Alah. Gone anik lho ngene iki lho 2.500 lho Lah dijual. iya kaya ngono kok 3 juta. 3 juta karo apa nih? Apa? Sandiase. Bisa wonge malah nih gue iki
Jual. Wes tak paring ngono kuwi to. 3 juta ninggal das. Kono le. Ayo Tom. Yuk. Ayo. Wah. Hoi, disawer. Ayo. Lah. Ora liwat tok kok Mbah yuk. Ayo le. Hop. Biasane ngono iki manggula Walas. ping 7 kok biasane. Heh? Ping 7 biasane. Ping 7. Mulai kari kos-kosan to. Pitu iki ganjil genep ping 8 ngono. Oh iya. 10 8 ngono lho, Mas. 8 iki gak penak 10. Mas jenengmu mau sapa, Mas? Surono. Jenenge apik-apik kabeh ya. Wi samuri to gak ya? Kok samuri piye to? Eh. Samurai ngono ya. Samuri Pak lali aku. Alah, sapa mau jenenge? Sarono, sapa? Surono. Mas Surono, iki sing kok dadi manggala sapa no? Yang kan sapa le? Lali ya. Lho, Ya hitunganmu kepiye no? sing ngongkon dadi manggala ki Piye to, Pak Bayan no? kok Bubayan. Sing kok dadi manggala mau sapa no? Bancine. Duh, Berarti awakmu please. Aku no. Mm-mm. Lah kok jalan sangu sapa no? Sang kowe to. lah. Wis sanggup ora? Wis mulai ninggal das tenan iki kok. Wis tenan, Lah das iki- das sitok iku kudu gecek kok tinggal. Kowe jalan sangu saiki apa kono? Saiki to. Saiki yo ki aku ora nggowo iki. Gak nggowo iki. Konjikane Mbak Pepi. Pep dikono tas ceples Dipono Pep. tasku rene Pep. Heeh, aja kleru lho. Pepi. Kengko tas gue nyumbang kengko. Yo pepep. Pep ayo Pep. Gawa tas ora. Mumpuk Sar Yono sapa jenenge mau? Surono. Pepi. Yo Surono. Surono gelem koprol. Lagi sorta, lagi sor meja. Dompet. Ngisor kursi. Kengke tase busum. Dompet. Lagi sor kursi nek aku iku. Tase tanggane Dompet le maling ya lho. Masuk. Kowe kok ngerti apal? Ngapal setore ning aku. Kok setor rumasane iki nganu ya. Kan jalan sangu pira no? 100.000. Lho, 100 sih. jo gelem campo 100. Kok 100 sih? Kene Pep. Lho iya to. Nek duwite pura. Dompetnya duduk kuwi kok antiku kok. Sik Pep, kok Pep to? Lah, alah. Receh kan. Sikno. 2000-an. Ala ben ketoke kandel wi disumpeli gombal barang kok. Pun. Iki enak-enak iki lho no. Lho no. Nek telu no. Iko pokoknya kan joget pisan kas koprol dijipuk dhewe. Ayo adik-adik mundur dulu. Minggir sik. Mundur. Mundur dulu ya. Ah. Mundur. Kene ya no. 10.000 ning kene. Heeh. Terus? Terus? 10.000 ning kene. Ya, terus Sing 50.000 spesial, Mas. Heeh. Nek arep jebol 50.000 ora oleh nganggo tangan. nganggo apa? Nganggo lambe yo kok kono. Ayo, wis. Ayo, Mas. Wis, nek arek jiko 50 engko ora syarate entuk jiko nek ora karo Ora oleh nganggo tangan. karo lambe. Kudu nganggo lambe tangan. Oh. Yo, Ayo, Mas. Yuk, Totale nyawa. Totoane nyawa 50.000. Nganggo tang nyapa? Harga dirinya dijolkan. Ayo no. Hoi. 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 Ya dalah. Ya dalah. Ora oleh. Ora oleh. Pakai lambe. Gawe lambe. Ayo. Gawe lambe. Ayo yo. Ayo ayo. Iya. La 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 la. La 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 la. Ush. Ya la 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 la. La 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 la. Ush. La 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 la. La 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 la. Ya. Iya. Cakep. Iya. Yo, sukses. Oke, korban selanjutnya. Korban selanjutnya. Ayo. Oh. Piye? Bang buku gratis mau Bapak sinten, Mas? Bapak sinten mau? Pak Tiran. Pak Tiran. Masa aku ngetone 50 sampean ora? Pak. Piye, Pak? Iya, Pak. Kudune yo yo no. Pak. Masa Nah. masa cuci ngetone 50
gendho mah ora. Lah, ora yo isin. Jipone ora. Lah, Heeh. sik digoleke. Jipone. Jipoke. Oh, bubayan kok dilawan. Oh. Sik, aku tak juweke trono, kowe dicepane mikir kabeh. Yuk. Ayo, Mas. Sik persiapan nggih, sing dijikoke. Anu manggolone sik, manggolone sik. Manggolone sik. Lah. Ijek loro. Korban selanjutnya ijek telu. Ijek loro. Ijek Hei. Ayo, Mas. Hei. Heeh. Lah. Potongane yo. Ogo. Brodol. Lah kok malah krepos ngono? Katek. Sing digeret ora sawerane, Mas. Lah Lah kok adae susuku kok? Masa genjeran susuku dijipuk? Iki aku kucluk iki kok. Patiran. Sampun ready, Pak. Oke, yuk. Yo. Ayo, Mas. Ayo karo manggolo. Pun mriki mawon, Pak. Jenengan teng mriki mawon. Ojo please. Ojo dur-dur. Lali wong dicukul. Ayo semangat. Semangat. Ilang sekalare kari seger warase. Ngambunge loro. Iki lho. Wong bar dikerik kok. Pripun? Alon-alon nek no. Anu. Wi bar dikerek Mbah wi tukul neh terusan. Beb. Yes. Penak apa, Beb? Remuk. So mlayu kok. Masa iki sampeyan biane ora seneng bene. Lho. Dale. Wes pone. Wes Sing loro gung barengno. Sing loro dibarengne. Oh, Sing loro ya iya jaluk. no. Iya. Jalukno. Tuh. Maju. Tuh. Rizal. Yo. Rizal. Rasa cepat. Ayo. Rizal. Yuk. Rizal. La. Wah. Lawas. Ayo. La. Aja lali. Aja lali. Was. Wajahnya. Sukses. Demikian penampilan dongkrak dari Cuplis. Bosok yo Dang. Paring Pak. Malah paring-paring. Duh, lagi iki lho aku ya Allah. Piye? Kowe lho ya Allah. Nyapa? Masa duwe sawer tak kekek lho diobo-obo lambeku. Lambeku diobo. Ala pinter ayune. Ya Allah ayune. Ala ayune. Biyo. Jenenge Dan. Wes. Sesoran sareng-sareng. Mulai. Su. Nesu.
Asu. Asu. Lho mana kucul ki lho. Wis mulai. Pas aja diambung neh. Ambung neh. Udah mulai. Pengen golek amane ndang mulya. Kalau boleh. Timbang ternodai weh. Nah, oke terima kasih Yo, Damar Jek. Mancung Sinubek kalenggahan sonten manggi. Wis, Monggo apa, Mas? sinarengan ngunjukaken rasa syukur nduk Ceples. Kunjuk mring ngarsaning Gusti nunggil sedya keparengipun Bapak Bayan mugi Gusti ngijabahi ngridani. Pinangka panutup pepuntoning pahargyan monggo sami muji syukur kanthi wasan hamdalah sinarengan monggo alhamdulillahirabbil alamin. Ing wasana billahi taufik wal hidayah waridho wal inayatina siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaula nun nyu manggaaken saking siji dewi.